gue. Iya Mbak Ika. Tambah iki Swan ora Mbak Ika? Tambahin mboten? Rasa. Wis arep modar. Aja, megap-megap. Wis akeh, Pak. Piye perlu nafas bantuan? Oh, mantuk ya. Napas bantuan ya dikompresor cangkeme. Ora sing tak kon ngene wondoe lho. Kan ISIS ta. Ya ISIS ora metu bak, ora metu angine iki nyut nyut. Wong Brebes. Ya. Sriuning berduet berdua. Ya. 100 kita transferan ora saka aku lho. Ya. Iki nang buktine kok. Ya. Bawa nih mboten? Bawa? Ya dibawani. Iya. Putri kang sulisteng warni Sri Huning Mustika Tuban Lelo gantian ora Mbak? Mbah aku manut. gentenan ya wong ditumpung loro kok. Putra Kanjeng Sira lawe Nduk. Cuk, preng. tak merangkeng bacana Bebelo. Bebelo Wiratmaya Neno tan wurung Sri Huning gugur bareng dadi musti kaneng Mbak dendeng tuban Ya nyonya dampani sik. Ya nyo iki piyai loro. Oke. Tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku. Dadi aku jasa ngowah-owah. Pira ya kuwi Mbak Ika? hitungan kok nek kurang Wis barang malah kaya wong nang pasar. 1 juta? Lah ya 500 kok Pak Tristianto kok. Lah kamu? Lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono. Ora lho. Kamu cuma duduk kok dapat 1. Lah, kamu bisa nyanyi kan ada pementasan wayang. Mosok kowe arep nang kene gedabikan dhewe nembang dhewe. Ya sini ikut nyanyi duet dong. duet Oh, enggak mau. Kenapa? masuk akeh dhewe Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak Yakin. enggak selera. Ya kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa. Tapi Nggak. sama Mbak Ika mas. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Yang cendi iso ngubal-balan. Loh, mangga. Ya. Sri Huning Mustika Tuban Lampun Resno Lenis Naboyo Bakti Marang Raden Wiratoyo Kampus Radyo Ananda
Penak ta? Ya, sak sriyuning 500.